mental은 붕괴 멘붕 Bapak so ibu bening sun kekiri. Bapak so ibu pengorbanan saha kapisan boten pedhot kaya wong lakon awujud cahyaning lintang wonten langit tanpa panjenengan sasalun abot anggone kula lampah menawi wonten tumindak kula ingkang lemah panjenengan tulung maringi kula nasihat supados kula dadi tuladha ingkang tepat. Matur nuwun Bapak, matur nuwun katresnanmu saha pengorbananmu pun bakal ilang saka Start talking like Malik. Tresno dening Erlita Fajreni. Tresno kuwi sepele. Tresno kuwi ya kowe karo aku. Tresnomu kaya surya nanging ya kaya samudra. Tresnomu bisa nekakake mega nanging saiki tresnomu kaya dana. Awet aku mbok tinggalno langit yo ta peteng. Ora ana candra apa meneh Kartika. Atiku kaya bawana sing lemahe nelo-nelo. Maruta kondokno yen aku isih. I've been through some shit, I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world, like your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comment going viral. There's more